Nah, nyekel napa Pak? Ble? kalau kicik miring. Buat para ibu-ibu RT 05 tunggu ya, sehabis campur sari dangdut, sehabis dangdut campur sari gantian. Yuk. Ayo Mas Kijing Wireng Mas Kijing Wireng etan apa sediane kelakon ayo Mas selawe jiko papat kari selikur tak pikir-pikir namelun duwe ora wurung dadi sedulur ayo dek awan aja mega mendung giling oke sisike ratega nyawang ratega nundung kelingan kebeciane ayo Mas Kijing Wireng Mas Kijing Wireng ora disamperake mae cerak ora ngamperake ayo Mas Kijing Wireng Mas Kijing Wireng perabatan kuyung kayune aja pagatan larang rakane kaya ngene rasane noko kurang legi tambah iku kaya ngene rasane wong tresno neng ati lara kaya juragane Catherine. Matur sembah nuwun, berkah selalu. mengki tambal ban terakhir galo weh oh yo ah oh aduh penake yat Sari jamu kedange keniran sumira ketemu dadi pikiran guru lagune semiran mayar sewu
rawuh Mas Ajinomoto. Mas Rosolas. Aduh penake bokonge yati igal-igal. Sugeng tindak Mas Warso, Mas Romo, Pak Marjan, Mas Wono, matur sembah suwun Mas Rihi. Sampun berkah dhumateng kula sak kanca. Suwe rajamu. Yono celeng. Aduh penake kentil-kentil geyang-geyang. Penutup tambal ban, jangan jengkar dulu. Cokek mania, oke. Wah. Ayo Mas Wesi Mas, konconi Mas. Ayo Mas Ro. Nalika sliramu ninggal aku, apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa.
katon sliramu wae. Sajroning hatiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. ora krasa ngaji bengi
kaya pirang kawan katon manis ibu bunga yang katon nyanding slira Matur sembah Nuwun, Mas. nuwun. Ayo Mas GWL. Ayo Mbak Ronggo. Oh Mas Wakit. Wakit. wong ayu sing tak tresnani Rena wengi Rena wengi mung tak pimpi aku ora bisa lali mung sliramu papujan ning ati masuk Mbak Mel senadyan sepisan ketemu nanging gedene rasa tresnaku Rena wangi tansah nunggu harap sok kapan kondermu sliramu sing tak tresno garwane wong Nang kene wae, nang kene wae. Nang endi? Nang kono apa nang kene? Nang kono. Ayo. aku wis kebacut tresno ananging ati kudu gawe lara monggo bola cokek hae dulu hae Ayo urun siji. Neng apa sliramu tega kaya tanpa guna hatiku kereta-reta Gustiku lanyuwun pangpura Bos kecil. Ayo, tengah. Sabar diri kaget. Ser, bola cokek. Lah yo kon Mbak Tiro ra gelem to. Wong ayu sing tak tresnani Rena wengi wong tak pimpi Mas Kliwir, monggo Mas Kliwir. aku ora bisa Ayo, Mas. lali. Sliramu Wong sliramu papujan ning ati Amel senadyan sepisan ketemu
Bos Kliwir, monggo. Karwane wong Iya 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 iya. Ayo. aku wis kebatut tresno nanging aku Ayo Mas Kliwir. uga gawe lara Mbok wedok. Ae. demang Ayo Mbok Eja. wedok. Gandong Ayo. mesti. Neng apa sliramu tega tinggal aku kaya tanpa guna hatiku kerang-kerana degustiku lo nyuwun ngapura Mbak? Mas Dwi yang punya sepatan? Bos Dwi? Oke. Niki matur sembah nuwun, sampun. Nendah boyo yen to sudah